Kita mangke kula matur bumi panuwun ingkang tanpa prami awit saking para tamu sedhi nedhan Kakung Sumawana Putri ingkang dumadi saking para cacah 100 negari Brahmana wiku dibya cacah 7 saha para alim ulama ingkang sampun rawuh wonten ing negari Ngamarta saperukan njenengi jumeneng upacara sasaji Raja Surya. Iya Putu Prabu. Bone yang rumangsa bangga lan sarta mongkok. Sebab ora suwe maneh Putu Prabu kelakon nggelar sasaji Raja Surya jumeneng minangka dadi Ratu Samrat ya Raja Diraja. Ana ning dina samengko rukun lan syaraté wis ditindakake kabeh dening Putu Para Pandhawa kaya ning prayoga adeking upacara iki tumuli badhe dadi ya namun dari gumampang motik mancala putus sing sewangulun nyuwun pangapunten perkara Pandhawa badhe nggelar sesaji Raja Surya kula mboten badhe cawe-cawe perkara Puntabaya bakal jumeneng dadi Ratu Samrat kula ya ora melu gugat ning sethithik kula duwe rasa gelo marang salah sawijining ratu kang dina samengko disepake dening para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Paripeksa dinten mangke kula badhe matur langkung rumiyin. Pandhawa kuwi satriya cacah 5 nggone ngegongake marang ratu negara Ndorati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nggone ngegongake nggone ngajeni saka panemuku kuwi tiwas munggur kaya dene muja barang kang palsu gawe apa aku ngerti gedhane Ratu Ndorati Ratu Ndorati ratu jilih inyangi wedi getih Ratu Ndorati ratu sing ora duwe jiwa kang prawiran ketitik nggone mlebu ana ing negara Giribajra sowan ana ngarsane kok ora Bajara Sandha ora wani ngaturake iki dada niyada nyatane nggone mlebu ana ing negara Giribajra kanthi sono mlebu manjing ana larang pambutulan
ngono kok jare Titis Wisnu. Ngono kok jare tetunggule wong sanegara. Ora sudi aku ngakoni tresna dadi ratu Ndradi. Ratu Cedi kowe Prabu Supala. Nggih Supala. Kok lanyap temen sing dadi tembungmu. Moko sejatine nalika kowe isih cilik paribasan kowe cilik tak gedhe gedhe tak muktake. Nalika semono kowe ora bisa urip ning merga saka panandanging. Panandhamu kang taruhan nganti dina samengko jeneng sira wis bisa jumeneng ratu nganti sampe gedhemu. Karepe dhewe. Yo yen pancen kemangkono. Janding dina iki wis gawe wirangku, aja takon dosa. Senjata Cakra Baskara kentas ora ana. Dinten sampeyan kula nepok. Napa ucapipun ratu ingkang kladok meli murang geduka. Kuwi sapa Bulu Rambu? Menika Narendra Cedipura ingkang jiluk Prabu Supala. Nalika semanten Supala menika paribasan cilik tak gedheake gedhe tak pinterake. Bareng pinter pranyata bisa gawe wirang ratu Ndrawati. Ing mongko nalika masih alit nate kula sumpah Supala aja nganti sliramu gawe wirangku genep kaping 100. Mongko dinten samangke ratu sawise wonten negaring ngamarta mriki ratu dadah 100 negari. Sami kemawon Supala menika damel wiranging nate Ndrawati Prabu Sibatarasma. Perkara Wekdang Rasna kakang kuwi. Mangune kae kula mbarangamu pethono. Jaluk bambaline Warawarta bongkakku tampalono. Ayo kamu Surata Surata.
sugeng hama sadulita. Kula suwun Ndara kula Werkudara sampun ngantos wuring Bandayuda ngeten. Iki bakal dinten samangke para Pandhawa nggone babat wana malta ngantos wana malta samangke dados kedaton kencana. Kepara-para Pandhawa sampun sembada nggilat tasakuran sesaji raja saya menika sampun katindakaken. Mila kanthi tandha syukur wonten ngarsaning pangeran andayana dhumateng keluarga ageng wonten ing desa Lemah Abang Kecamatan Ndara Kabupaten Pekalongan. Mugi-mugi dalu menika anggenipun nindakaken adicara bumi sedekah bumi utawi genanan mugi pikantuk ridhaning Allah taala. Amin amin ya rabbal alamin. Semanten ugi kula kang minangka dados wakiling para kadang-kadang pradonga ingkang mijil saking Sanggar Seni Madukara mbok bilih anggenipun makarya sedalu natas wonten kital-kituling basa mewah kurang parama sastra yang pangapunten sakrang ageng. Donga kula slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap lan slamet sing nonton tanggapan. Amin Allahumma amin. Bila topik balik daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.